Tukang kendangnya senengane mandeki ning tengah. Senengane sing tengah. Oke. Jik jogreng mandek jogreng woi eta-etake kereng iki sing ngempul sapa iki golek jonggrang wis enek sak wulan ora ketemu jebule saiki malah mara ning kene wah penak Nimas ayu rara jonggrang Pas, pas. Iki kek nek ora jongrange hadir ya ora sida. Mboten ti jonggrang nih, Pak. Niki, Pak. Jongrange ilang. Rodok santai barang karo ngene-ngene wingi kok. Lah nggih lho, teng napa tok tegang-tegang ora dibiji ae kok. Heeh. Kok ya lali batek ya lali wis tuwek ngebleng. Kula lek cakepane panjenengan wau ki mboten ngertos. Pripun? Lek cakepane panjenengan terus napa nih bali jonggrang wau kula mboten ngertos. Sebuarang ora masalah. Ngoten. Terus malih bali. Teratampu tak suara seru sayane kanggo sliramu kula ya melu lali ya, Pak. gelem digerak pripun tak pek bojo gelem lho ya kudu petunge piye ngono kok ya pek bojo intine petunge kudu genah dhisik intine anggere wis bali ya terus oh iya ngono kae lho gerak sik penting petung kuwi lho kok ya jalukmu apa ya bakal tak turuti kurang apa aku gagah ganteng ora ketang ya rada nderitek keterku doa
iki wis kadung lali-lali ae ditekne be pokoke. Tekne pokoke. Rara jonggrang ayo bali menyang bilang jonggrang kowe kudu manut karo aku jonggrang dina iki kowe kudu dadi bojoku jonggrang jaluk apa jonggrang Kula nyon Pajero, Pak. Pajero. Pajero. Woi. Anu, apa iki jongrange jaluke mayar nggur Pajero. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Aja kabeh anteng, kabeh aja kau malungkung. Barang iki kanggo kuturung rampung. Bila batin kang mas mabung kepala, kang wis sedo laboe ngono segara. obat tobat nita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat Putra Ratu Kanjeng Raden Damarmaya aku duwe aji-aji sarta guna Rara jonggrang manut tason pundhut garwa Jaka Bandung aku terbebebono Nganti sewu sawengi kandhut dadi ya jonggrang panyuwun muga turuti Rara jonggrang kowe pancen wayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Barang iki kanggo kuturung rampung. Bila batin kang wis prabang kepala, kang wis sedo lapo ing wana segara.
Bathara Ratu pangging Raden Damarmaya aku duwe aji-aji ora raja kirang manut tasan pundhut garwa Jakob kantong aku darbe bebono cantik sepur sabengi kadadati iya jonggerang panyuwunmu tak turuti alhamdulillah lulus raharja senajan to rada kesandung. Mboten napa-napa jenenge kesandung niku pun hal biasa. Wong rata mawon kadang ya kesandung.